Monggo lihat. Monggo. Monggo lihat. Kula seneng lawuh ana sing Mas. Nggih. Ning rak sami kenceng kok. Nggih. Pikantuk pangestunipun panjenengan tuan kula wilujeng. Sak pokoke pensiun kok rada kuru kowe. Nggih napa? Kok ketoke kuru. Sakniki kula kantenan kangelan. Riyen nyekel pulpen saniki nyekel patut. Ora apa. Nggih. Dipun nikmati daya niku. Pak. Kula niku nggih rumangsa seneng. Sampeyan teko. Nggih. Pokoke sampun ngantos. Kang. Nggih. Iku sing ajeng diaturi sing ajeng tiyang pinten e? Wong 28. Oh, nggih. Lah Budi, kowe kok ora ngerti iki kita harus kok negara. Kowe golek wong abang wong iki sing godhong wedak wong loro. Niki sinten to niki? Lho. Apa bojoku ya? Hah? Bojoku to? Bojo kula. Bojo jenengan. Nggih. Apa sih? Ayu. Wah. Nek sampean ampun kepengin lho. Mboten pun kabungan jenengan lan mboten kepengin. Iki piyai saka negara. Kowe gawe ujukan, iki disuguh ujukan. aturaken syukur. Ya. Tompo, saten itu ke kampanye ya. Nggih, rekan nggih kula munggi lho. Senggo ndadekno sinar saklanipun kula bisa. Kok gede temen atur. Sampun serah. Oh. Apa di kula ki takoni kon kepiye? Kok nang bae. Oh, sing ora ngono bicara. Boten Kabeh ujuan sing kira-kira negara ki ana. Sing mirasa ujuan. Mpun cekap rene kok cekap sinten kok. Iki senengane dapat. Oh, nggih terus dapat. Nika nggih pun dipesenke kok nggih. Oh, berarti pun ngertos kromanan kula. Nggih. Aku kangge banget ya. Nggih. Gusti Pate. Pripun. Pripun iki to mah? Go meneng-menengan iki kowe nyepake jaket agar bukan karo kanjenge. Nah, kula ki ajeng kanjeng wigati. Jenengane ajeng ngendika kok ning Lah kula nggih mboten dong biasanipun mboten ngaten. Jenengan ki bendina bodone kok dipadha ora ngerti kepiye kok. Biasanipun mboten ngaten menika kok. Bodone ora ngerti padha. Sing ngedang apa iki jenengan ki tangga. Biasanipun niku nggih mumpun wonten. Oh, nggih. Nek niku rak mboten. Nggih. Kok nek kula kan napa cawe ten mingke ngaten mawon kok ngaten mawon. Kok nek ana wong bagus. Kakang Sodarmo. Iki kula yo ngambahi matur nuwun. Nggih. Kepate kawuh wonten ing sing nggih. Iku kula sampun siaga tata-tata cecawis ingkang badhe kagem wiwaha bojo kami kanthi sang. Nggih. Kula nggih pitados jenengan ora badhe repot, nggih to. Ora mung repot niki pun tata-tata wiwit saka desa sing sisih kidul menika. Kula pasangi tarub. Nggih. Sesuk dalan-dalan lajeng kula gari kloso. Nah. Iki tamu saka Trenggalek apa Ponorogo dugi mriki. Nggih. Niku mboten jeblok. Niki nika kawula kula liwati wonten neneman sami negari Debok menika kagem napa? Lah, kuwi sesuk nggo nyepakake nggih, Pak. Gawpe den broto karo anak kula. Niku
Nggih, suminten pangajeng wayang. wayangan. Oh, nggih. Kula nggih mireng kabar. Jare ngaturi dalang pisabiren ngoten. Urung apik. Oh. Kalah Nggih. karo lurahe. Oh, nggih. Urung apik. Ora belajar. Nah, Pak ngaten Kang Sudarmo. Ya wis pokoke kula sampun mangertos. Nggih. Panjenengan rawuh mriki nak yenaken kados pundi anggenipun tata-tata sampun dugi pundi anggenipun cecawis. Nggih. Niku sampun kula Nggih. kerikaken para kanca-kanca ing Seman. Nah, niku ora dugi kula dugi niku. Kula pun percaya nek sampeyan iku endi sing kurang apik mangke badhe dipun ganggosi kula sampun ketakus percaya karo sampeyan. Aku lagi nggak ada ngomong nopo toh, pun dengan tablet terus niku. Kula niku wis percaya kersane Gusti Patih niku mesti diutus karo Kanjeng Adipati supaya mayenake warok Seman Secodharma kok tekan iki. Sesuk nggo gawe ndawake kendhitra kahyangan. Sampun. Nggih. Wis to. Iki kok wonten badhe mlek kebo pitu. Lagi mah bingung. Niki ngaten nggih. Sowan kula niku dipun utus Kanjeng Adipati. Wis, Oh, nggih. Nek diutus supaya nak enake ing Seman kuwi wis becik apa durung papan-papan wis resik apa durung sing mengko bakal nggo liwat penganten den brata karo Nggih. Kan iki kula tak crita. Lho, apa cerita niki digawe kok Mas cerita sampean iku? Lho, niku wonten gandeng tekatan jenengan gak ada mantu niku jare. Niki mboten dongeng, mboten cerita kasmiyatan. Niki ra sakungkur panjenengan nika nggih tendengan medal pasilan niku ora Arep diteri bondo. boten Kanjeng Adipati niku ora nimbali pun den masuk. Nah, kula pun ngerti jare salon manten. Nggih, dipun tari supados garwa putra dalem pun sinten? Suminten. Ini kok malah pripun nggih? Kula ajeng matur iki kok kiwuan ning yen kula mboten matur nek jenengan arep-arep. Nggih kok. Sampai niku nek ngomong ora. Kecos rampung. Oh, nggih. Waduh kok. Kula ki pateh manjenengan Senen iki pripun to? Ora sing ngopo teng Seman. Teng Seman iki kula ki kautus Kanjeng Adipati. Kula pun ngerti. Ora ngendika. Nggih. Wonten niku ora enten Den Madroto. Niku dipun tari niku mboten purun mah lunga saking Kadipaten Ponorogo. Sampeyan ngrasa gawe. Nggih. Kanjeng Adipati mau wis ngendika. Nggih. Ngendika pisan datan kula wali. Nggih. Ning nyasa Sampeyan kandha sabda pendhita ratu. Nggih. Sing muni teng Kadipaten sinten? Lan Sampeyan kok nggih kula. Nggih. ya Ning terus kersane piye? ning sak sampunipun dipun timbalen nika Subrata mboten kersa lajeng linggar menika. Linggaranipun rak Subrata menika mboten emoh badhe pun dapankan putra panjenengan. Piye? Emoh. Sing kok Subrata. Tak jabel pasaku karo kowe pakai. Ya betul pun sih tak.
cetane senajan kiai rembuke drabire. Yen ngoten sampun Jur piye nek kok ngene. Wis pesen kebo iku malah Apa sali to, Pak? wis ayo wis. Terus Gen Mas ki broto wis ndene. Urung rene, lungguh. Kan, aku langsung dulu nih. Wis. Aku ganti. Yo. Aku Pak Utan bisa disauri ya kan yo. Yo ora ngaji murek wae aku udah utangan bongklat. Mending. Kok lungguh tak cinta. Kok nunggu? Do ditentremake. Kene mbok, simbok kene mbok. Aku kene. Heeh. Cedak Bapak. Boten do ngeten apa to niki kok njur ketok ene. Mergo kula lek golek utangan iki apa pripun njur kok adone Nganu kuwi. Kuwi 1.500 porsi lombok truk. Karang iki sing dadi manten wong dodeng. Dadi kuwi 1.500 porsi kuwi ming sego karo lombok truk. Wis ya, iki masalah iki kok tak aturke. Ojo. Ojo mentoke iki mutuan rasa dibon. Iki gayohe 3.000 dadi tamune iku ora sebaine dadi mentoke ya teko mutuan kae. Lek. Aku yo mentok mutuan ora dibubuti karo mutu piye to iki? Dawe kiyaine iki kula bagian golek nggo subuhan. Ning rak yo diresiki kok njur ora dibubuti. Oh, halo. Nah, sing nggo gawe kesenian sika wayah kuwi subuhane diurus. Iki Pak wis nggawa besek. Ora apa beseke? Karena ngaku golek jane rada cilik. Keseniane sing kae rombongan sida wayah kae wis siap. Wis to? Wis siap. Wis kon rene. Aku ngukur besek. Ukur kuwi. Mergo iki saka catering. Iya. Wis saiki lere. Iki ganti kerja semene iki kurang gede ora? Pas kuwi. Semene iki. Oh, masalah iki nek iki pas amprokan lah dayoe kancane kira cangkeme ombo-ombo tok pas to iki. Yo. Semene ya? Iya, wis. Semene iki. Mana sih mbok piye, Mbok? Semene iki. Aku wis pas. Sing iki tontonane pun siap. Sakilane mangke saking mriku-niku sida wayah kerawitane. Lu 40 dina 40 bengi ora reda bali nabur terus sindene paman kok aja wah sakira kabeh sing Nika wit kuambil nika sing kudul kulon. Kalau wis wan pun dintake janure karo bare dadi wit kuambil niku printis. Bare suci kok ngono niku. mun Ning kliyon kok kasih. sesuk niku mulai nganggo es. Karang ceritamu kek nganggo es. Ora kok nyibuki sarung. Es balok niku digantung turun dalan dadi sapa sing ngira kae. Kuwi jenenge parjan kami Warok kok anggap piye jare golek sing golek sing sip. Oh, iya. Umpama panas ki ora nganti dote pasang benjang niku. Apa meneh puterane Haji Bakti ya? Ojo nganti tamu-tamu ki kepanas. Bagus ta, Lek? Teman foto iku bagus. Bagus iku, Mbok. Iya, no. Ini kalau gak sikit to. Wis. Kok tak deloke bapakmu ki kaya Menengo aku takon. ana rasa sing ganjel ngono lho. Perkara arep prawitan seminggu sing nendang karna ya ora apa-apa. Oh nggih. Ning perkarane iki ngene. Wah iki arep dinehi niku mangke le manjeri mboten sak kata-kata. Gede mawon yo. Iya. Wis kalonku kon banun. Wah, wong lorong dugi ngapo malu. Supaya tamarupe wis tekan. Supaya tamu semene iki, supaya tamu kae semene iku kae iki ora do panas. Mergo sek-sekan iku ora mendote pasang. Bantu ngipite sitok-sitok, bantu ngipite. Engko nek sumuk pikire ditakar. Oh siri. Kuwi yo apik. Ayo warok sing dadi manten kuwi. Dadi nek sumuk kan dari pitik tabuk. Kuwi Iya, no.
Penemu ngono kuwi nek ora lurah ora. Kurang saku kok kowe tak rada Apripun kula niku dipercaya nika bagian karo bagian Subuhan. ya suguhan ya suguhan. Memang Iki ya kaya iki sing lumrah wae lah. Anu kok lumrah itu kerja sama antara Ana iki pas kok yo titik kon abang men kabak-kabak ki ya jenenge lumrah. ayam nganu mawon. pitike ndoke pitik ndoke nganu niku ora kok kulak kon pasar. Langsung ndok ning ngono ku ditunggoni ketutur Nabrak-nabrak niku Wah, tersurat. Emang mboten niku napa dadi gede-gede niku nek ditepakan mau gede-gede niku napa? Yo ngono yo. Becik. Ning aku takon. Nggih. Kak nonton apa to yo? Kok sajae ora kaya biasane. Iki umpama Yo. wong urip ning alam donya kuwi rejeki pati jodoh kuwi sing nata sing gawe. Awene piye nek diteko nggih. Oh niku. Nggih ora sih. Oh ya. Iki jarine dalang-dalang. Gunung Resadi wis nyicil pengajian malah. Kula umpama Upama ki iso ora. Iso dadi iso ora. ora dhisik. Kuwi duwe pacaran. Wis arep dadi manten. Jur ora sida. Ora barang lumrah. Ora, nek liyane warok. Ana warok ya ora harga diri. Lah, Ana wong biasa iki ora apa. awak iki dolen sama ladang mudah model. Dan sama ladang dobe sama kobet sih. Lek anu. Kakang warok saka damu ora wis ngendikake. Rezeki pati jodoh kuwi ana sing kersane sing gawe urip. Ya kuwi ora mandak ora milih kuwi anak warok, kuwi anak juragan, kuwi anak insinyur, anak bupati nek sing jenenge urip jodoh ya ora dadi ora apa-apa. Ha kok karo jodoh itu mek ora dadi ora apa-apa kok. Apa? Rumangsa aku kok ya sok. Nah, saiki ngene. Kaya dene anake Kang Suto jenenge Paijem. Kuwi wis arep dadi manten. Iki tekan sesuk-esuk ya mengupama terus ora ngono iki. Upama awake dhewe ngono. Upama awang semene iki diupamake tekan jam 7 esuk. Lah saiki ngene. Nek aku bloko Suto blakotang terus tegang. Iki aku mesake. Yo ngoten napa to, Kang? Mbok pengen iku ngeblake mawon mumpung niki tesih do entene nek wonten napa-napa niku kula yo pengin ku ngeblake mawon aku nggih Iki mau ana utusan saka Duh kajenge. Naraka. Kok ngono kok ngeteri wajib. Kape asake sing arep jawab karo suwinten kuwi jenenge Den Mas Broto. Subrata. Den Mas Subrata. Nah. Kuwi prikala semana digawuhi karo Kanjeng Bupati supaya tekane Broto Raden Subrata lunga banjur anggonmu jejodohan dijugarake. Nek nggon batal ter apa-apa, lek ku blanting sih.